karo es itu piyambake iku iso ngecas karepe dhewe. Kalau sing kula jenengan poso-poso ngapunten wayah buka niku metu iso kabat jajan sak pakanane. Nek cara mirsani ibadah yang iki biasa ndelaken akhirat. Piyambake rumangsane mlebu swarga niku mboten pantes. Moro-moro diparani kalih malaikat kan nggih. Aku dikongkon Gusti Allah kon apa? Ayo sampean mlebu swarga. Kaget yang iki. Lho, malaikat, aku rumangsani nek awakku ora pantes mlebu swarga. Lha jenengan kok ngeken kula badhe dijak teng swarga. Lha kula niku mboten gadah ngamal napa-napa. Jawaban malaikat namung setunggal. Dudu kalih ngamalmu, nek ngamal sampean ora apa-apa mlebu warga, nyarang bodohnya sampean ora pantes mlebu warga, tapi kalih ten sampean duwe anak sae. Urip ning alam donya bocah duwe tata krama, uripe cekalan agama, bangun apik karo sak padha-padha. Sampeyan tilar donya anake kok bendongakno, nangis keten pangeran jaluk ke ngapura gara-gara anakmu sampeyan akhir iso mlebu swarga. Ning akhirah perkara anak jebule nggih saged damel jaminan bahagia napa mboten ning awake dhewe. Ana malih bocahna tinggal sak jangkah mlebu neraka, mekaten mboten kersa diparani karo malaikat sing jenenge malaikat Malik. Bro, nggih. Kowe mlebu neraka ora mlebu gak. Iki bocah iki ketek pekan malaikat Malik digetak. Lho ki ngomong aku ki sapa? Aku malaikat Malik, mlebu neraka gak. Sik. Berarti kan jatah mlebu neraka napa mboten gelem? Ngene kan, ngene. Lu tak cerita, aku ngerti nih jatahku neraka, wong bentukku memang mlebu neraka. Lelakiku memang ngepasi mlebu neraka. Tapi kenapa aku mboten gelem aku ora kersa? Ora berarti aku ora gelem, aku tak takon. Wong tuwa kula mlebu ndi nek malaikat? Kira-kira pakku karo makku mlebu neraka apa mlebu swarga? Akhirnya malaikat takon, pakku jenenge sapa? Lek Khazin. Bojoku jenenge sapa? Makmu jenenge sapa? Lek Laila, bojoku Laila. Lah pe jenenge sapa? Apa sing mbak iki namung contoh. Yen kumpul mboten. Kabeh mlebu swargane Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya omahku di Bundaran Kecamatan Kendal digoleki daftar neraka. Mboten kono. Akhirnya malaikat Malik WA malaikat riba. Ya sebentar. Jadi ning akhir kowe ono acara WA. Malaikat Malik WA malaikat ribuan takon. Kang ribuan nggih. Khazin karo Laila duwe anak jenenge iki omahe kene. Kira-kira daftare mlebu wis sampean ora kene iku kok gak ono. Akhirnya Kang ribuan iki buka daftar. Iya, lek Khazin karo Laila jebule daftare mlebu swarga. Malaikat Malik ngomong karo bocah niki le, pakmu karo makmu ora jatah mlebu neraka, tapi wong tumu jatah mlebu swarga. Mireng ngeten iki bocah iki terus matur dengan pirsa teng Al-Qur'an nika. Rabbana arinal ladaini adallana. Ya Allah Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan supados panjenengan manggihke wong tuwa loro kula dhateng kula. Jenengan methoke kula dhateng wong tuwa. Sebab kula kepengin mlebu neraka mboten piyambakan. Kula kepengin gandeng wong tuwa. Kula kepengin mlebu neraka sikil kiwa ngincaki sirahe bapak kula. Kula kepengin mlebu neraka sikil tengen kula nginciki gegere make kula. Wong tuwa akhire dikongkon kalih bocah iki batine ning neraka. Gusti Allah takok karo bocah iki le, aku tak takok marang awakmu nggih ya Rabb. Kenapa awakmu mlebu neraka dadak aja wong tuwa? Padahal wong tuwamu kabeh do mlebu swarga. Sampai nemenmu njaluk akhire piye carane sirahan gegere wong tuwa arep gawe incian sikilmu nalika mlebu neraka. Ana apa le sampe pikiranmu kaya ngono? Akhirnya bocah niki jawab ya Rabb, kula mlebu neraka jalan kawitaning alam donya nggadahi lelaku sing sembrono.
Lan aku kula sembrono niki gara-gara wong tuwa. Biyen kula ora pati diajari bareng agama. Kula ora pati duwe tata krama sebab wong tuwa kula ora pati maringi contoh. Kula mlebu neraka gara-gara dadi manusa sing boten genah. Kula dadi anak sing boten genah. Nggih kawiten jalar kawitane tiyang sepah. Anane kula kon sekolah esok sing dipuru namung pendidikan formal. Wong tua kula nglaleke perkara agama. Memang kula pinter golek duit, tapi kula bebas ora ngerti agama. Kula ora iso mbangun HP karo sak padha-padha. Karenten wong tua ora patek nyamoni perkara akhlak dhateng kula. Pikesipun jenengan ngedheke kula ten neraka. Pramila sarai kula ana hubungane kalih wong tua. Nek cara jenengan pengen mlebuke kula ten neraka, kula gelem mlebu nalika wong tua bareng-bareng, mlebu bareng-bareng wonten neraka. Rikesita Allah paring dawa dhateng ribuan-ribuan geret khosin karo Laila teko neraka swarga. Khosin padha nembe adus karo bojone arep mangan mie ayam sak satene. Niki kita pernah mie ayam. Niki tak tambahi dewe Allahumma sholli ala